Gantek blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggana magawe gelari rawang Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang iki sandangane wong gelut lho sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki teges wis wani tenan lahir batin karo Setyaki sing tak wedeni apamu Mas wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah maju ya klebus mundur ya klebus luwih becik ndodok dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Mengarep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu mung mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati sing dadi nyatane rasa meden-medeni aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh kok seming sirah kok mung dadi loro ayo sing dadi nyatane ngene marganing patimu nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki kowe kaget? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garuwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku wae.
rombong aku dadi kowe iki mau asline mung tak pancing aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong saiki lho wadi yo balaku samapta ing gati sawiga ing diri narwani karo Bagong coba saja potol sirahmu musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu Liden ora waduh mbok ngono iya Anggir Antasena ana apa Lek kula enggak wonten mriku gong minggir sik nggih sampurnake mau wong glelenge kepati-pati ora pancen aku nang kene Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun aku wis kebacut sumpah karo kakekne Semar nek bantu karo kakekne Semar lahir batin monggo kakekne Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Probaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakekne Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora ya ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe mau sing nakoni aku glelenge raja mau Bagong pecah siramu dadekke loro wonge papat kok mung dadekke loro nek ora oman piye ih pancen jatosipun ngaten nggih Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar mongko aku ki jiwaning satriya nek nglencati apa sing dadi sumpahku aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat mula nek Lek Setyaki paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku Kakang Garukaca Kakang Antarja digawe rame ya gelem dirembuk sing apik-apik ya gelem odar kene ya pucet kowe minggat sik ora usah kan cerewet kowe arep ngece ora usah ngece ayo lunga nggih teng mriki mawon ning aja omong lho kok menungso kok ora entuk omong ora usah nyaur saur manuk oh nggih wis ngene wae saiki Mak Cilik arep kepiye carane aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta Kakang Antarja samapta tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar monggo ming nampa dawuh pengendikaning Wang Pikulun Bathara Guru sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana coba aturku kaya mengkono mau pikiran salah apa bener nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata ya Wang Pikulun Jatimurti Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati Pikulun Bathara Guru ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala diwaneni karo Kakang Garukaca diwaneni karo Kakang Antarja aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki kula nyuwun pangapunten pareng mboten nggih lho njaluk ngapura perkara apa sareng kula manah-manah mboten slaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres lire Mak Cilik ngendika kaya ngono
kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndrawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pilun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah, oh iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena, dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong, nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakke karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki, Gong, isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbondo kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methoke. Koko ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh, nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iki. Wis ngrekoso, wis ora usah cerewet ngomong diwangi meneh. Oh, tak pethuke kok ora Ndarawati. Nek kowe yo melu, nggih ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong, monggo. Yeah.
Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Ya mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal lirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Lagi. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sapenae dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Niki ngestaken dawuh. Lah edan tenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya Jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngapae? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae lho ketemu karo wong Umpak Pijawa nggawa stop map. Itu Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae galo. Galo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono, Gong. Wah, iki mesti setran gondol lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe gelarira wang-wang. Wah. Sowe takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya Setran Gondolo Mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Bisa jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa ning Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa ning Setyaki. Wani halau sing tawedene apa ora mingkas arep tebak dadamune marganing patimu Singolena Prapteng Lalis Panigas Jonggo. Aja mayu.
Gatotkaca wis apa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadempel. Tugelen-gelune Gatotkaca klakon mati dening kowe. Wah. Ah! Iya. Ah! Wek. Ah! Wek. Ah! Oh, malah ngisor. Sawa Antarja sapa? Abdining Betari Durga. Kalanjaya yo bali ora sawadya balam. Ora bali babati gawan wah mati. Ah! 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 Hai! Hai! Wah! Wah! Waduh! Komeng gelis Kang. Tak candak tak bleseki nang lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing praena ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Panikas Jangga. Nggih, Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten izin. Lho, dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwane panggodha pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sawantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Pak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilatih kok ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang ramadang semabut semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora mati kula Mbah sumbang suanu prap sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur? Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor
ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Mbok semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga puliya. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbah. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngoten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbah. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel lho, Mbah. Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amok Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa, Mbah? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan. Tele kelakon tele ate kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serang kepengen perang lho, Mbah. Iya wis maju kana. Ya ampun, Mbah iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora ngrek. Pero siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Sentyaki Gatotkaca Antarja maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kuandamu asik tenane gamelane suarane apik kempule ya suarane apik Heli
mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kalian nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Ngelabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut, nek ngendi papane wong perang? Nek ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Biar mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhen. Sapa ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gatut kaca. Aja guyu. Lega aku nek guyu, lega aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Durga kula wonten maring adawuh Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon ninggi lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinungkuk wektu dina iki parenta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat meripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari. Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinungkup adrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos
lampahe ngalus balaning Betari Durga Jim Setan Priprayangan ingkang sami ngramyang saking Karang Kadempel siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadi mbranang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Betari Durga nalika semanten saya suwe kate alabrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik nalika semanten siga nrajang wadyabala Karang Kadempel. Geger ten. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten niku pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Candak to. Kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga ora wani nrajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo nggunakake cara alus nyebar wadyabala Jim Setan Priprayangan berkasaan do ngangslupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Malah Mak Jrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho, kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lu Gong aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis.
Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Isine minen isine. Temeti Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Ring somong icil-icil. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen, Heeh. demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usahne ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh kebacut mambu kok. Isih merem itu Terus, oke. Terus. Wis paras barang isih dipopoki. Edan ora. Wis akhirnya kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak Truk yo. Pripun enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra, Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jem setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku Nggih. wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. yo njaluk pangestu kek. Petruk Dalem, Pak. gareng karo Bagong Tok jak njaga. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestoke dawuh, Pak.
ngenteni rawuhe Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuhe sing ati-ati aja lali lho Tole mboten nek perlu kowe ya nganggo oh nggih ngestaken dawuh Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitir kang mitiran ing asta Arjuna wonten maring adhawu yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten kok Prabu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kaderangan Yayi Koko Prabu ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu
Langening kalanggawan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa kaya bingung penggaling pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwani kadangmu Yayi Panengah Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta ora usah dadak takon perkara Janaka sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka tumrap aku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh mula gage paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane barep kakangku Dimas Werkudara barep kakangku piye pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara niat langeneng kalangguan aglar pandhan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripurna nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma medhar sabda kelawan ing ngraying Jodipati kedadak sowaning satra ing Randhu Gombala Bambang Antasena karya Cingak kang samya mulat Tanjabala Pandhawa mbya kumulung Mara remang usum yung ambreng
Kadi karonaning kaswase dosang bondo astrat maja lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caedan ning opo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati. Iya tak tampa angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembari marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggeris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel Pakde. Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Barep ana apa Yai? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karangkadempel. Den prayitna semuri resika balik titiyane gandaya nitrisanya purnama sasi. Matur nuwun nggih Den Ndarantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun Ngamarta. Kakang Semar pancen kepara nyata. Ndarawerku Dara, ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata. Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Ndarawati mengka prawasa rasa pekewuh
kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwundarawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Oh, kasan Sinuwundarawati nilar dhateng raos pangraosipun. Angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sadana. Maraenos mobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka niki ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Ndarantasena. Piye, Kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah. Lah arep misah piye? Kae Kang Slupan balaning Betari Durga. Sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penake, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Medhi pangan ika lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya wis derek. Ayo Gong. Yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe. Kae ora do diungkuli pustaka Jamus Kelima Sadana ndak. Ora rampung perkarane. Yo Kang, yo. Sabar Kang, sabar. Oh iya, iya. Gong ngewangi Gong. Terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh, wis guys, digajol kita caku kalah kok iki tak digangsu iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapae? Sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancen diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar, Doro. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean do ora ngerti. Sampean do ora eling. Nek mboten kaya ngoten
Gong tak antir siramu lho kowe. Metu ora, Tru? Ora, ameng dinyonyokke kok metu. Tak kira ndane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jim setan pripayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pripirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggere ning demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yuwana aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Akang ning ngoten. Yo. Putus. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Heeh. Teguh yuwana hoya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Teguh. Teguh yuwana slamet nang ngene yuwana. Waduh. Tru, salah ya, Tru. Petuk kene. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh yuwana slamet. Teguh yuwana slamet. Wedan iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh yuwana slamet. Dan tekan buri barang Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis kram kowe. Gong, singkirke Gong. Siap. Wit,
Teguh Yono Slamet. Slamet saka kersane iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah Teguh Yono Slamet. Slamet sosaning Gusti. Teguh Yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti Teguh. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi ora bakal. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene dadi dolanan. Ono kawane do edan. Andre ding dong ding dong ding hae. Babu ding dong ding. Wagongi munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane lah. Ora do edan. Truk. Sirake. Tanten dasmu lho, Gong. Iki dipendhem. Wah, dipendheme kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Coba sini. Coba sini. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono Slamet saka saning Gusti. Teguh Yono Slamet saka saning Gusti. Teguh Yono Slamet saka saning Gusti. Wong ki aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marep matimu ki takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru?
Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lha wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali ditanono Bathari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga kula maring dawuh. Iya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedakan iki para baju barat kantinan bali marang Dandang Mangure ngestaken dawuh wangsul kula. Oh. Wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, satriya kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamundi Semar yo tampanono. Waduh. Ngono lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, ya. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo keluputane. Ngono ta, Yayi? Iya. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku.
Amuk Werkudara mbok culke ora. Amuk Werkudara mbok culke ora. Amuk Werkudara wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Mulia. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palangi Semar nggone bangun kayangan. Kowe diutek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gune bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Kakang Semar, aku nyuwun pangapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggono lan iso nampa apa kang digayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadangkala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Mongko niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara.